Mancing ae kerjanane. Duh. Alah, ucul. Wedhus tenan kok. Pak, ayo lo. Wal. Iya sih. Beh, wong wedok gara-gara wong wedok iwak kucul iki. Wedhus tenan kok. Kok malah koyo lituk eneng kono. Ora sabar aku. Wong iwak wis tak cekel garek keneke malah yen wis kadung nyelulupi keploh-oploh kaya ngene iki malahan. Wedhus. Iki gelem mangane ora iki. Jan. Terus tenan aku. Ucul tenan, wis gelem mangane ora iki iwak iki. Tak parani lah. Jengkel nih. Wong kok mancing ora wis-wis. Bukane megawe malah gur muncang mancing ae. Berarti parani ora ngatasi. Ora gelem mangan iwake. Kayak pelajaran ben kapok. Terus tenan kok. Lah iki wong. Wong wedok nek ora ngajar tenan. Oh, lah iki njaluk di mancing ae kerjanane.